Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi di channel Abdi Bunda. Bagaimana kabarnya Lur? Semoga dimanapun panjenengan berada selalu diberi kesehatan serta rezeki yang banyak serta barokah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Tercurah kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga di kelak nanti kita semua dapat syafaatnya. Amin. Untuk video kali ini, sedulur-sedulur saya ajak untuk menyaksikan acara doa bersama untuk mendoakan para pejuang-pejuang kemerdekaan Republik Indonesia di tahun 2024. Ini termasuk HUT yang ke-79. Alhamdulillah ini untuk pertama kali RT2 mengadakan acara semacam ini. Semoga di tahun-tahun berikutnya bisa mengadakan lagi. Sangat antusias sekali Lur ini. Ini nanti acaranya tahlil, terus doa. Setelah itu kemudian dilanjutkan lagu Indonesia Raya. Untuk lebih serunya, ayo terus ikuti video ini sampai akhir. Jangan sampai ketinggalan keseruannya. Terima kasih. Warga RT 2 RW 4 sekitar itu sebelum tinggal tempat wonten halamipun Bapak RT acara tasyakuran bagi dipun nilai pindah malih datang Bapak Ibu adik kakak Bayu Boyo warga RT 2 rumah Bapak RT, Bapak Syafaat. Amerti acara tasyakuran bagi yang dibernilai. Imam Musola, khususipun Bapak RT sekitar itu ingkan derek-derek hadir hormat wonten ing acara tasyakuran ingkan sami rawuh hadirin hadirat rahimakumullah. Sakdaringi pun matur punapa ingkang dados maksud kita sedaya wonten ing kita tasih saged ngrawuhi acara ingkang sakral dalu menika nggih punika meringati tasyakuran Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ketepatan tanggal 17 Agustus tahun 2024. Kanti menika monggo kita ikur rakan sarengan kanti ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam kita sampaikan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Di sak mangke kita sedaya sak anak putunipun khususipun warga RT kalih sekitaripun sak mangke wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala kanti dorongan syafaatipun baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu yang tansah minulya dalam atas nami pembagi wekdal wonten ing acara dalu punika nggih punika tasyakuran peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Bentuk setunggalipun raos syukur kula panjenengan sami wujud hubbul wathon minal iman. Nak kula panjenengan cinta tanah air nggih punika bagian saking iman dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wujud enggal punika kula panjenengan karaya-raya sak anak putunipun dipun kempalaken wonten ing halaman menika saperlu syukur kula panjenengan sedaya atas jerih payah pahlawan-pahlawan ingkang meraih kemerdekaan Republik Indonesia taruhanipun nyawa
kanti menika kula panjenengan dalu menika sesarengan sepindah syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kaping kalih sareng-sareng kita ndongaaken dhateng para leluhur para pahlawan nasional ingkang mempertaruhkan nyawanipun kangge bela meraih kemerdekaan Indonesia. Kaping tibanipun kangge kebersamaan atas warga kursipun RT kalih sekitaripun. Mugi-mugi wontenipun acara ing dalu menika saged lumampasahi istiqomah mudhawamah ila yaumil qiyamah. Monggo kita berkahi wawasan Fatihah sepindah ing pengajar. Mugi niat saya kita sedaya ingkang sami rawuh ingkang dereng saged rawuh khususipun umumipun dukuh arupah sekitaripun. Mugi estu binadir samet sehat wal afiyah dohir batin awal akhir kanti pinaringan husnul khatimah. Kita berkaya usan patikah sepindah dunga akan hajat menikah mugi estu pinaringan ribo saling Allah Subhanahu wa ta'ala dan setelah maksud hijat kula panjenengan sami dipun kopulakan dening Allah Subhanahu wa ta'ala dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa ta'ala ala hadinya wa ala niyati sholihah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Kaping kalih wausan kalimah thayyibah ingkang kita husaken sak mangke dhateng ahli kubur ingkang sami rawuh khususipun dipun husaken melih dhateng Nahdlatul Ulama Mbah Hasyim Asy'ari Republik Indonesia. Ingkang sak mangke husan kalimah thayyibah kapimpin dhateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Mukhlisin doaipun kusunaken berkah dhateng panjenenganipun Simbah Kiai Ahmadun. Wekdal saha panggilan tak utuh dan ganti lewat tabung. Alhamdulillah, wa syukurillah, kalau sambut satu turakan, dan menikah, dan lupu nikah, keluaran panggilan sami, derek mengakan pahlawan-pahlawan ikan sambung, bukut wakan ingmat dari peperangan. Bila mugi-mugi saya itu ingkang sambung gugur kalau wau kacatet ingin meniko mati sahib. Padahal wong sing mati sahib niku karo wong sing solihin niku titele dur wong sing mati sahib. Bila dalu meniko berolan panjangan sami DP-DP dere dongaken mugi-mugi angsal kecipratan angsal keberan ingin menikah tiang ingkang sabun kubur wonten ing madyaning peperangan lahumul fatihah. Alhamdulillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Jadi sadengipun monggo kita masyhadah dengan istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Abdul Qadir Aliullah. Oh, yeah.
Oke lur, ku cukupi sekian dulu video dari kami. Bila ada kata-kata yang salah, mohon dimaafkan. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye, sampai berjumpa lagi di video-videoku selanjutnya. Terima kasih.